apa tukaning ramamu? Mergo apa? Sliramu wis mangerteni. Kanjeng Pangeran Panji Asmara bagus kagungan garwa. Wis sliramu mau terak-terak terus terak pagirayu. Monggo katuran lenggah. Lopo maju. Kula. Tidak kelawan ramamu. Mangsani luput mbok gendong mbok injek suraturi saleh lan rumiyin panjenengan katemben kemawon ramu wonten ing pindalaman kadadang panjenengan nyepalani Kang Putra Kang Mas wonten menapa Bunin katemben wae aku tinimbalan kersa dalem sinuwun Prabu Lembu Amiluhur. Lajeng aku kadukanan, aku diumpah-umpah lawan sinuwun Prabu Lembu Amiluhur. Perkawis menapa, Kang Mas? Ya mung perkara anakmu Sureni nggone sambungan tresna kelawan Kanjeng Pangeran Asmara Bangun. Iku sampun dipun mangertosi Jeng Sinuwun. Ora mung Sinuwun Prabu Lembu Amiluhur, nanging kulawarga ana ing Jenggala kabeh wis padha ngerti. Kula kanthi ngreni Romo mentala nyepalani lawan kowe merga saka tumindak lan pakatimu. Wiwit dina iki uga kudu mbok pisahake nggonmu sambungan tresna lawan Reni, mestine kowe ngerti yen Kanjeng Pangeran Asmara Bangun iki wis ndarbeni garwa. Lho yen kowe seneng kelawan Asmara Bangun, padha wae kowe ngrusak marang pagrayuning liya, ngrusak marang bebrayaning liya. Nganti saiki Pangeran Asmara Bangun nggone bebrayan nglawan Sekataji. Iki ora bisa rukun jalaran mung karo kowe, Kula mangertosi bilih tumindak kula lemah. Kula mboten saged nilai batin kula. Bilih kula tresna kepati-pati kaliyan Kang Mas Pati Asmara Bangun. Sepisan meneh gelem pisah apa ora? Sakit berpisah. Caplakan gandeng ora pernah apa. Paman Jawas. Kanjeng Pangeran Asmara Bangun. Panjenengan ngasta pusaka lika badhe tumindak menapa? Mateni dening anak kulung Ren. Merjaya ingkang putra. Nggih. Lajeng lepatipun ngraini menika menapa, Pak? Jalaran ngantos wonten kedadosan ingkang kados ngaten. Estunipun namung panjenengan ingkang anjalari Kanjeng Pangeran Asmara Bangun. Kanjeng Pangeran. Ibu. Sedaya menika panjenengan ingkang miwiti Kanjeng Pangeran. Antos putra kula Raini Trisna dhumateng panjenengan. Sakmenika anak kula tindakwu rusak pagrayuning liyan sanes Kanjeng Pangeran. Bibi lan panjenengan, Pak. Bab menika panjenengan ampun kuwatos. Kula mangertos bilih paman Kudawarsa sowan wonten ing ngersane Kanjeng Rama panjenengan kaparingan duka. Nanging
menawi to bab raini sambungan tresna kalian kula. Ing mangkinipun kula ingkang tanggal jawab sakwetahipun. Iya, saestu mula. Inggih. Yen mangke ngantos kadengangan ingkang Rama panjenengan tanggal jawab kawetanipun kula warga ing kepatihan, Kula sagah tanggal jawab. tanggal jawab dhateng kahyananipun anak kula ngreni. Inggih, Pak. Kanjeng Pangeran. Bibi, Menapa sedaya pangandika panjenengan saged kula ugemi Kanjeng Pangeran? kenging menapa boten sadukaman malih kula kawin suda minangka sembahan wonten ing Praja Jenggala. Ji, menawi sedaya menika panjenengan badhe tanggal jawab sakwetahipun kagem anggraini anak kula mboten menapa-menapa. Kula ikhlasaken kula ngulungaken anak kula dhumateng panjenengan. Nanging Kanjeng Pangeran, Kak. ing mangkenipun menawi wonten menapa-menapane anak kula ingkang kula tutuh namung panjenengan Kanjeng. Ya, sing gedhe pangapuramu. Deningan Rama mentala nyempalani kelawan sira ini keren. Pangeran, Paman Kidulwarsa. yen pancen kados ngaten panjenengan tanggal jawab bab perkawis menika monggo kula aturkaken anggenipun jejagongan kalian anak kula rene. Matur sembah kula, Paman. Ya, Jenengan. Saikine sliramu wis percaya. Lawan Kakang, lamun toh tresnaku tulus kanggo ngraini. Kula pitados piyaken Krishna pecantan kaliyan kula. Sepaten ugi kaliyan kula Kang Mas Panji Asma. Kyai Gunung Sak. Pangapunten ingkang kathah Kang Mas Panji Asmara Bali. Menawi ingkang kadang sampun muwani mapan wonten ing Taman Sari Pepatihan. Nanging dadosaken kejuting manah. Sasampunipun kula mapan wonten ing Taman Sari wonten kedadosan boten ngremenaken ing penggalih. Kyai Gunung Sak. Kang Mas Panji Asmara Bali. Saikine sliramu wis mangerteni diri. Pancen wis sawetara nggonku nandur tresna kelawan ngraini. Panjenengan tresna dumateng raini. Pancen Napa mboten lepat anggen kula midhangetaken Kang Mas. banjur lupute manggon ndi Yai? Monggo dipun penggalih. Panjenengan sampun mengku salah satunggaling wanita boten wonten sanes kadang kula. Kang Mbok Sekartaji. Bener. Nembe kemawon panjenengan lan Kang Mbok Sekartaji karesmekake. Nanging king menapa panjenengan gadah raos tresna dumateng raini. Yai Gunung Sak, Kang Mas Panji Asmara Bali. kowe salah sawijining priya. Nduweni ati. Saiki kakang takon. Apa pancen tresna kuwi kudu dipeksa? Boten. Lamun to ora. Coba gagas. Jenggala lan Kediri. Rikala semana saben taun nganakake perang adat. Boten lepat. Perang adat kasirep kanthi bebesanan. Lan nji Daupku kawan kadangmu galuh Candra Kirana. Ik sak tenane, Yai. Nggonku didhaupan kawan kadangmu galuh Candra Kirana. Kuwi kapesan, Yai. Mergo aku ora kepengin diarani putra kang badal dewe wong tuwa. Satemah kabeh lakon iki atiku kang dadi korban. Kang Mas Panji Asmara Bangun. Katuran emut lelabuhan Kang Mbok Sekartaji dumateng panjenengan. Ageng raosipun tresnanipun Kang Mbok Sekartaji dumateng panjenengan. Katuran emut nalika wonten lelampahan Sekartaji Popo Panji Sumiran
kang mbok Sekartaji ngantos dados brandal. Ing ujug namung badhe ngrebut judang temanten. Sasampunipun panjenengan lan kang mbok Sekartaji nyawiji kenging menapa panjenengan risak kanthi cara kados mekaten Kang Mas. Yai Kudusa. Pancen aku mangerteni labuhane sedulur wadon Galuh Candra Kirana. Gedhe tresnane tumrap Panji Asmara Bangun nanging merga saka labuhe sithik mboko sithik atiku luntur, tresnaku luntur. Mboten ana babar pisan Kang Mas Panji Asmara Bangun. Panjenengan sampun pirsa piyambak agengipun tresnanipun Kang Mbok Sekartaji dumateng panjenengan. Nanging kenging menapa panjenengan sesulih racun Kang Mawawisa. Teng mriki kula mboten terima menawi panjenengan badhe sandingan dumateng raine. Boten ketang kados pundi. Kula pinangka kadangipun Kang Mbok Sekartaji kedah saged misahaken panjenengan dumateng raine. Lamun to Kakang ora gelem pisah, Nggih kula rada paribeksa Kang. kepiye kepak penjaluk munik pawan kene tak teter Yai. Sliramu rasah kuwatir ya. Siji mboko siji menungso sing kepengin misahke tresnaku lan sliramu wis padha sumingkir. Aku kuwi nek goleki wong ki gampang. Waton wong kuwi wis omah-omah kan dilalah gegeran karo sing wedok utawa sing lanang. Lunga ki ya mesti nek nggone demenane. Lho kok ya pas. Pun kulino nggih Kakang. Sapal aku. Pun apa? Kok panjenengan sumusul kula wonten ing Taman Sari Kepatihan? Napa kirang terima? Aku mau jane ngono ya wegah goleki sampean. Neng merga lungamu iki mau bareng panjenengan lunga ke Taman Sari. Garwamu Galuh Candra Kirana ya nututi. Lah tak goleki ora eneng malah ketemu sliramu ning kene. Malah ketemu karo bulldosermu kuwi. Coba. Iya. Coba. Wangsul ana diaji. Cobi dipun bali. Ana wektu sesasi arek diet kok dadi diet. Wah. Mas, Diaji. kok kados ngaten nggih ngendikanipun? Lho katone ngino kalian kula. Sak tenane ngono ora ngino, mung meri. Oh, ngoten. Mergo apa? Delengen. Bojone cilik. Nek dikloni kurang anget. Iya. Bercurhat to kowe. Orang dadi bangun. Kakang Jaya. Aku saiki wis ngarteni tenanan. Mula kanthi kuwi sampean wis tak omongi. Mandega. Lerena, lemu tumindak kaya ngene. Kakang, Apa? kula ibarataken nyabrang kali sampun dumugi tengah. Bali kedus, bacet itu Gus. Ageng tresna kula tumrap ngeraini. Sinten kemawon ingkang kepen misahaken kapeksa najan to menika sedulur kula singkiraken. Tenan iki. Inggih, Wetonmu karo Reni iki ra cocok. boten cocok. Iya. Panjenengan napa sampun mangertos wetone ngeraini? Lah kok ora ngerti piye wong putrane Wapate Kudana Warsa kok ora apal. Ya wetone kula napa? Alah. Hitungane weton ngeraini tibon menapa? Tiba kebu gerang kowe karo Reni kuwi. Tulane wis to lereno. Boten. Moh tenan. Tetep bacut tresna kalian ngeraini. Aku sing dadi pepala. Kula singkiraken. Tenan? Nggih. Wani kowe karo aku. Kena boten. Wedi ora karo iku.
ngutus wengi muput iki aku. Dilakon. Nih, Piye? mandek kok. Butet. Ora gelem tak kandhani kon leren sliramu. Sampun kebaca Trisno ingkang Mas Bajaspor Bang. Mandura kono. Wapate. Kamu kaya meneng wae to. Nek kok ora meneng gawekno wedang ora gelem. Wis isine kepatihan tidak piye ngono lho. Sen Masedoyo kersa rawuh wonten ing dalem kepatihan. Lah, Lajeng temanipun wonten menapa? ana wigati Wapate. Wigatosipun Ya babakan putrane panjenengan Reni. Aku jane ya pengen ngerti. Seliramu kuwi nderekke Rama Patih, Rama Prabu Lembuame Luhur kuwi wis suwe. Ayo sampun watawis dangu udakara sampun wonten 20 taun anggen kula Wah, ya luweh, dados wong. warangka. Luweh wong wiwit kethoprake sengor. Iya. Ah. Mula kanthi kuwi aku ki arep ngomong karo panjenengan. Nek pancen panjenengan ki wis suwe, apa kurang marem nalikane panjenengan ki dadi patih. Duit ya wis duwe akeh, donya ya wis duwe akeh. Kasunyatane kok isih kepengen dakah-dakah. Pengen dadi nalendra ning jenggala ngono apa? Lajeng dika ngendikan ingkang kados ngaten menika liripun kados pundi? Kula dados warangka niku sampun rumaos mukti ngawi bowo. Nek mukti ngawi bawa, kenapa ana wong kleru kok panjenengan jarke? Perkawis Panji bangun anakmu Reni mbok sorong-sorongno supaya ditresnani karo bangun. Kowe iki wong tuwa lho, Wapate, kandhanono iki tumindak kleru. Apa ora mesake si Galuh Candra Kirana? Nak Mas Panji Daya Apa? estunipun sampun boten kirang-kirang. Anggen kula ngendhakaken dhateng tumindakipun Kanjeng Pangeran Panji Asmara Bangun. Ugi anak kula Reni ngantos kula ajal kula tempalani supados pisah anggenipun sambetan tresna. Ewa semanten. Kanjeng Pangeran Asmara Bangun meksa jalaran sampun nanjukaken tresna kaliyan anak kula Reni. Kaporo Kanjeng Pangeran Asmara Bangun ugi pangandika yen badhe tanggel jawab bab perkawis menika. Wong jenenge bocah kok tanggung jawab. Ya wis kene wae, guru cukup. Ora ana jamake. Jenenge Pandhe kok kalah karo Wesi. Ing perkara iki rampung lan orane gumantung ning sampean wae. Reni, coba. Kowe ngerti dhewe kanthi mripatmu ora milih mripating iyang. Atase Panji Daya senajan uga putra ratu ing Jenggala ning ana ngisor panggonane. Wis wani ngumpah-ngumpah lawan Rama. Ya mergo saka tumindakmu. Reni. Banget temen. Kabeh anak wedok ora kirim godhok ning malah kirim rawa. Isine kowe mung mirang-mirangke karo wong tuwa. Kula kan. Gelem pisah karo Asmara Bangun. Penjam menika tansah maksud dhateng kula. Supados kula memisah kaliyan kang Mas Bajaspor Bangun kula boten saged. Gelem Papunten bilih kula menika damel ing semasmu
Ya, ora apa-apa. Aku ora meksa karo batinmu. Monggo, yen mbok bacutke, konmu seneng lawan Asmara Batu. Ling eling dene ling. Yen mengko Rama nampa pidana saka ngersaning Sinuwun Prabu Lembuami luhur. Yen nganti Rama mati karana digantung ana ing alun-alun Jenggala. Aja pisan-pisan kowe getun jroning ati. Sampun ketika kados ngati Rama ngertosi bila kula tumintaipun lemah. Kula boten saged ngabekti dhateng panjenengan. Nanging Rama, menimbang kula nyawang penjahat menika sinten ana satengah alun-alun. Mangkon kaya Rama. Kula mung kasih dhateng nyawa kula kemawon. Rumong suami kok ya seneng banget. Mergo sedelok meneh aku bakalan didhawuhang karo Kang Mas Gunung Sari. Nanging Kang Mas Gunung Sari kok ya suwe banget iki ora rampung kene. Rama kowe iki apa bareng karo Kang Mas Gunung Sari? Ragil kuning. Kakang Sunan. Jalur gunung Kadungarit sampean kok ya tengono ning kene. Ono wigati apa to Kakang? Mesti ndadekake kagete atimu mergo aku dumadakan lumubana ing Taman Kaputren. Cetane kaya ngene Ragil Kuning. Kaya piye Kakang Sunan? Tekaku aku arep kandha bloko marang kowe. Ngenai bab apa? Ngenani babakan katresnan. Wis suwe banget anggonku mendem rasa. Aku nduweni rasa tresna kawan kowe. Upama kowe tak pek bojo ngono kira-kira gelem apa? Lho sampean iki lak ya isih waras to Kakang? Aku ije waras, aku durung edan. Lah iya le sampean isih waras kene apa sampean kandha yen tresna karo aku. Namangka sampean dhewe kuwi lak ya ngerti yen aku iki wis duweni katresnan ora liya Kang Mas Gunung Sari. Aku mangerteni yen to kowe iki wis duweni katresnan Gunung Sari. Ning lak lagi calon lho, durung bojo. Yen lagi calon kuwi mbok menawa iso tak duweni mergo calon kuwi ana loro. Dadi karo ora. Nanging pandongamu ki yo aja kaya ngono. Lah wong aku iki babar pisan ora duweni rasa tresna karo sampean kok Kakang. Cetane kowe ora tresna karo aku. Ora. Ragil Kuning wis toh manut to. Sithik mboko sithik mengko yen kowe cedhak kawan aku, ing mengkone bakal nuwuhake rasa tresna sajroning atimu. Gelem ya wong ayu. Aku mau lho sampean iki aja meksa kaya ngono to Kakang. Apa to kurang kowe? Bagus aku bagus, gagah aku ya gagah. Gene apa kira-kira? Gelem ya. Aduh. Sampean ki kok ya aja jowel jamel kaya ngono. Lah wong aku wis kandha yen aku ora tresna kok sampean iki isih mbacuk isih Sing meksa. betah ki ya sapa?
ngerti wong wadon sing ayune endah srestiane warni. Lah yo kepengin ndemeh ta wong ayu. Wis to, sampeyan iki rasah ndajo tresno karo aku, ilang ana rasa tresnamu. Cetane kowe mau pisah karo Gunung Sari. Ora bisa. Kowe ora bisa nampa katresnanku. Ora bisa, Kakang. Ing papan kene ora ana sapa-sapa. Betul. Aku wong lanang. Aku bisa meksa kowe. Sampeyan arep ngomong, aku Rokim. Iya, Wah. ning aku ora dadi roki. Dadi apa? Aku dadi sunggingan. Sunggingan. Kok keladuk anggonmu tumindak? Kladuk kepiye? Moto-moto kelawan calon garwaku. Wis mangerteni dhewe. Sopo ragil kuwi? Sedelok meneh bakal temantenan kelawan aku. Ning gini yo, kowe duwe rasa tresna kelawan ragil kuning. Aku ngerti delok meneh kowe arep temantenan kelawan ragil kuning. Ning apa ya kleru yen to aku duweni rasa tresna. Kleru. Cetha lamun to kowe kepengin rusak pager ayune liyan. Mbok yo kowe golek wong wadon liya sak liyane ragil kuning. Ora bisa. Gunung Sari bisa ora bisa ragil kuning tak jaluk. Satrio, yen kaya ngono langkaono wangke luwih dhisik. Maju. Mati. Ora apa-apa. Saka mburi, saka mburi. Mati kowe. Ora tedas apa mbok kira aku jaduk. Ora. Wong ancen kuwi keris dolanan. Artol. Aku iki jane gumun. Kakang Doyok kok nganti duweni sekar budak kencana iki jane teko ngendi? Mbok menawa niku diparingi kalian Kakang Curigana. Ah, rumangsaku kok ora. Lho, pripun? Mergo apa? Curiganata iki mapane ning Gunung Wilis kok. Nggih. Kamangka jegala karo Gunung Wilis ya adoh. Ha nggih, sing gawe bingung nak niku. Sabar. Sing bahaya iku ya wis mau lho. Aku mau rak balik. Yo, Ning omah bancak ora ana ning nggon. Terus, terus Ya ora ngerti. Kakang baca? nanti Ilang. Ilang, Pak. Ilang menawa.
enek. Soe maneh kawit esuk nganti beduk drandang. Ki perjake kok ganti jane arep ana. Kok kaya baru tamu gedhen-gedhenan. Nuwun. Monggo. Waduh, Kang Mas Bancak, Dik. Sampeyan kok malah ngane-nganehi. Kok ora kaya adat saben. Aku ya arep ngungsi nang Gunung Wilis. Lah enten apa? Dina-dina iki Kak, aku lagi terkenal. Akeh wong sing do goleki. Tinimbang bingung akeh sing goleki. Nah, aku alu manggon. Kan jenengan kepengin mapan wonten ing Gunung Wilis. Ayo monggo lho. Mriki monggo. Aku tak nyuwun pamit sik ngene. Kan Mas Panjian Doko Iya, kadingaren janur gunung. Dika kersa rawuh wonten ing Gunung Wilis. Apa sebabe ngantipun Kakang iku mapak ing Gunung Wilis? Merga iki ana kedadian sing ora nyenengake. Enten kedadian no. Iya. Kakang Bancak iki ilang. Ah, muspra saka alam donya. Muspra alam donya piye to? Iki Kowe iki nek kandha iki sing Kakang bancakane saka alam bebanyan iki piye? Sing ndadekno kaget. kok ilang saka alam bebrayan iki sing karepake piye ngono lho. Ujug-ujug ora ono. Ya, ujuk-ujuk ora. Dadi Kang Mas Bancak Ilang. keadaan ilang. Anis. Lah ilange nang ndi? Saka alam bebrayan. Ngene Di. Wis dadi wong tuwa Saka bingunge atiku. Ren ning ora ketang piye wae kowe iki wis buka meja dadi dukun. Mula nggonku temeka ning Gunung Wilis kepengin nyara widekake. Ning endi condoke Kakang Bancak? Nah, Dadi wong tuwa. Iya. Kula derenge saking epek-epek nggih. Wah, kira-kira iso tenang ta ora? Biasane niki ya sok mandi sok ora. Nek pajar ketenge sok ora. Lah pancen kowe iki wong sing ngerti sadurunge winara. Nggih. Aku nganggo kathok jeroan apa? Jenengan Iya. soklat, Ora ireng, kliru. lah ngagem napa? Ora nganggo kathok. Iki sing sowan. Kayak Gunung Sari. Kok bareng karo si Ragil kuning. Kula badhe nyuwun tulung dumateng para kadang panji. Apa neh? Katresnan kula calon garwa kula dipun tresnani dumateng sunggingan. Ragil kuning dipoto-poto ditresnani karo sunggingan. Leres. Apa kaya ngono Ragil kuning? Nggih, menika leres. Lah kowe gelem po ora? Kula mboten ngimbani. ora ngimbangi kowe. Malah kaporo boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken. Dadosaken pasulayan. Terus kula kalah. Oh, Kalah karo Joko Sunggingan. apa sing kaya ya? Tasih kadose. Sowan kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk ya. Oh ya nggih. Apa to Lek? Bareng kita sawang kadoane rupamu kaya biksu kampalan. Sunggingan Kang Mas Resi Curigono. nalika semono pun Kakang mitungkas apa karo kowe? Panjenengan mitungkas kula kedah nodi katresnanipun Ragil Kuning dalah Gunung Sari. Nanging nyatane Gunung Sari lan Ragil Kuning ki malah kipradul marang pun Kakang, kalamun kowe seneng. Iya apa ora? Nggih, saestu kula seneng. Lho. Kowe iki nodi bloko kok malah Kowe iki tak kono di bloko aja nganti mam teko ati, Oh aja nganti kena hasrat kalbu. Aku ngerti yen akhir kuning bocah menis-menis. Sopo ae nyawang bocah wadon kang. Sik, kok bisa ngarani menis-menis. Apane sing menis-menis? Sawang. Saka syarat dunit badan, saka pucuking sikil nganti pucuking kabeh rikmu iku ora ono sing buak. Sampeyan yo merasa nggak? ngono. Aku wis adoh saka ngono kuwi ya. Kowe atus Kang Mas Wiratoyo. Ya sing jujur.
Kula namung nodi saestu. Kan? Nggih saestu. Aja nganti Jebul apa-apa. katresanipun tiyang kalih menika mboten saged dipun pisahke. Pancen kuwi pintes judune. Dadi sapa wae sing ganggu ora bisa. Ngaten. Gunung Sari. Kabeh adi-adiku Panci do sing ati-ati. Lah kok hati-hati kan apa? Daya ngamuk perkara tak kandhani nek bancak ilang. Lah kok ngamuk iku? Mbah, ngamuk karo sapa? Wis angger sak kepethuke wong ameh do dibayari dhewe-dhewe. Dibayari? Yo, Ya wanyane wis pas wong mergo wayahe do bayaran. patungan wedhus. Patungan wedhus piye? Iku ana wedhus dikon nuku piye li ora kowe. Kira-kira wonge ning ndi? Jare muni barang mau ning ndi? Wonge ijeh ora arek ning gone jenggala. Iki numpak wedhus mara rene. Aneh. Wis. Wis, pancen kowe Kowe kena ngamuk kakang. Ning sawangan saru badan kabeh sing kapan kene. Jane iki kenapa kok teko-teko ngamuk? Wani-wanine nyidra anane Kakang Bancak. Lho. Sing menah-menah iki mung gur bocah iki ae. Kakang. Lati bangun mbok oyak kakang aku njaluk toko buru kakang. Kesel. Wani-wanine jantung kabeh. Kabeh mau sandre badan kabeh kan. Kok iso mlebu ngono iki perkara apa? Kok ampun kowe. Ngadeg apa ora? Aku wis ngadeg kakang jamin iki. Iki awal iki barang. Masyaallah, masyaallah. ngopo? Sampeyan arep ngopo? Apa rung roh kondangku jadukku? Yo, Nalikane kowe wong telu mungsuh karo aku. biyen ning saiki kowe ora bakal iso menang karo Pancetos. Apa wae? Aku Pateni, Mas. Pateni, Mas. Ngaku kowe wae perlu. Eh, Kowe nek muni jaduk lah. Pisan iki kowe iso pamer kasetek ora ing papan kiri. Apa sing kowe delok? Jangkrik. wani kowe karo aku. Lakon mati. Ora salahku sapa? Jajal. Yo, Tak jiwit matamu ora rusuk. Jangkrik. jiwet kok bilang moto iku. Lamu jiwit iki lho piye? Mergo wis gak ono sing mbok andalno meneh. Lho kok andalno? Aku ngerti. Kakang Bancak Anodi. Aku. Sopo ngono? Aku kene. Kok aku piye? Aku Kartolo. Kakang Bancak sing tak takokke iki. Anca iku ndresik sing bocah sing Aji. Aji sopo? Jungkel ana papan kono. Satri iku tukang jajan. Apa sih tak rasakno papan kene? Rasane opo? Rasane opo? Ayo. Kok tasih anu kan Mas? Mati saka tanganku. Ora wedi. Ora wedi. Tamani pusaka. Di pusakane iki. Sekar tidak kencono sing mbok andalno tidak ada lagi yang bisa berkuasa kepada kita. Pusakamu mbok kowe wis diweling karo apa? Ora entut sumbar entut sesongaran. Lamun sumbar pusakane balik ning sing duwe. Balik ning ndi? Takonono kae. Loh. Kakang Bancak. Kas. Wis tak durung. Aku ora tau gawe angkot. Jare Sekartaji arep bangun jare pisah. Lho. Nyatane Do geger nyatane nggih sami rukun ngoten kok Kang Mas. Apa iki? Nggih. Pun ping minggu. Sampai senengane nggih huwak.
Nggih obong-obong. Lah mau do gegeran perkara si bangun duwe demenan reni kok. Lah cen lakone ngono kok. Wah, goblok wis demenan ora bekekno ah. Loh, dicek kurang. Kayak kowe. Dicek kurang. Iki tak ceritan. Iki lho, iki kacanae. Kakak baca. Sewas. Tak goleki yamono yamene jare sampean ditidro karo Handaka. Pak Handaka. Panji Handaka putra. Tenan ora? Ora. Apa to jenengan niku? Lah sampean iso ning kene iki. Kene ndi? Jajal. Kene ndi? Gunung Wilis. Ora sambut donor ti aku. Lah lali asli saya yakin. Iya. Ini aja lucu-lucu, main aduh ngene. Lucu-lucu. Kok ning Gunung Wilis ki jebulane kowe iki ngopo? Perkarane aku iki mung kepengin ngelingi kowe kabeh. Wong kowe iki do duwe PT dhewe-dhewe ning lali marang kahanan. PT. Oh, PT niku pripun? PT niku napa? Lah iki Pangkat ngoten ah. menungso urip kuwi mau aja nguyak donya ning ilinga nek kowe do duwe PT. PT iki tegese pabrik telek. Nek kowe wis ora iso nelek, kowe ora iso urip. Ngaten. Ning mergo kowe ninggalke jati diri. Nggih. Akhire kowe do kemrungsung keselak muluk barang kang melok amarga melik. Tundone malak, lali karo dulur, lali marang kahanan, lali marang kasunyatan. Wis tak dum ta urung mawon. Ora tau ngedun. Ya, tak ngedun wis kakean. Mula kang saka kuwi ya di rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Aja lali wong urip kuwi mau wis diwenehi jagat dhewe-dhewe, kewajiban dhewe-dhewe. Sing penting ngresaya nggonmu duwe PT, ngerti ta? Oh, ngaten. Sing sampean karepno niki wau. Jarine sore mang arep bangun praja. Sing dibangun kuwi rasamu, prajamu. Praja jagat gedhe ning ora jagat cilik. Jagat cilik iki kabeh wong duweni. Ning nek jagat gedhe manggone ning ati. Gandeng cenenge napa perkara pustaka raja? Hah? Pustaka kuwi tegese buku. Nggih. Raja kuwi pangarsaning diri. Tulisan pendak kowe weneh. Buat pitutur kaweruh marang sepadaning urip. Tulisan jroning ati. Kados ngaten. Diwenehi sapa wae tampanen ning iling-ilinga. Sik to. Sesore muput leh kutukaran karo Handaka putra perkara ngambil pustaka raja. Sampeyan ki karepe ki mung arep ngrukunke dulur. Peh ora tau tilik sampean. Iya. Oh alah kakean. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah.